Lah ning dhuwur kan ayo ning dhuwur. Nah, ning dhuwur ae. Ning dhuwur gen ketok endi sing dhuwur, endi sing mung sekilan. Aku ngerti kowe kulinane ning isor, tapi yo bengi iki ning dhuwur ae. Iya. Biasane nyanyi nek kelenengan campur sari kan ning isor. Oh iya, iya. Oh, Mbak Eka tengah. Megah engko anu arek pos. Anyangking tremos. Iya wis, kita canggih. Ini Ya, ketok to. Anu sapa jenenge kuwi? Prima. Dalem, Mbak. Ah, dan kita ndeke to Mbak Yumeka. Nggih. Oh, kok yo muni nggih ngono. Enggak anu. Nek kula ora cendek. nek kula kan ndok ayam. Hah? Nggih to, nek jenengan Ndok anyang-anyangan. puyuh. Anyang-anyangan. Kok ayang-ayangan. Lah puyuh mau. Puyuh. Niku uyuh. Puyuh, kok uyuh. Oh, puyuh. Iya iya, puyuh yo uyuh terus ngono. Ya. Aku yo ora cendek yo gur gak tinggi ngono lho. Setugel. Setugel yo ki komplit enek ndase enek awake kok. Nano. Ya. Pramia rasa Terus? Sagung pramia rasa Promiarsa sagung promiasi tegese para pamirsa, para penonton ya lanang ya wedok ngono to? ngaten. Jas. Lanjut. Amriksani gelar ringgit para Bener, ningali ringgit poro tegese nonton wayang. Terus? kidalang kangko asmane Bener, kidalang kangko, aja nganti kleru kidalang kingkong. sakmono kingkong paling ora ya beruke. Beruke wedok ya. Munyuke kowe ya. Ora, mosok aku munyuk. Ledek lah. Lecek ketek. Keteke sapa? Ketek kowe. Kowe? Kowe. Kowe ya anak ketek. Lah iya kowe anak ketek. Aku sakmene wis ora anak. Lah terus? Bro, wis balik rono neh. Bro. Eka ugat-ugat nini Eka ugat-ugat Sragen Jawa Tengah. Tuh. Lalo lelong hemat. Ya. Tanduk, Bro. Ayo, Kak. Suara tunggal Eka Prihatiningsi. Heman. Iya. Nama asli dari Eka adalah Eka Prihatiningsi. Bener? Nggih, biyen. Kondange Mbak Eka uget-uget alias Walang Sangit. Bener? Matur nuwun leres wonten Berasal dari Kabupaten Sragen biyen. Kecamatan Sukodono. Desanya Desanipun Baleharjo. Dusun Dusun nggih menika desanipun Baleharjo nggih. nggih
Kecamatanipun Sukodono, Kabupatenipun Sragen. Dusune. Nggih. Anu Jumbleng nggih. Apa? Jumbleng. Jumbleng. Lah pada malam hari ini wayangan yang sangat meriah di rumah Ibu Lucy Kepala Desa Kewagian mendatangkan bintang tamu dari Jumbleng Pak De. Wah jan. Ya to kula matur Jumbleng ngaten kok piyai kathah sami gemujeng terus do hafal nek Jumbleng niku werdine napa to biyung nek teng mriki. Jumbleng ki sapi teng Indo, nggon telek iki. Mosok awakmu dipadakne telek. Dadi nek ngono sing eka uget-uget ki saka telek. Tapi malahan telek kuwi ora enek sing arep wani. Kok iso? Lah sapa arep wani mbok pejabat pangkate dhuwur kaya apa ora arep wani karo telek. Sebabe? Sengorong idak telek terus pincang sikile lho. Iya. Iki kena telek langsung mak cacing-cacing ngono kok. Ning walaupun kamu berasal dari desa, dari dusun Jumbleng, ning nama kamu sudah mencuat utawa wis kondang, ngono lho, Nduk. Pangestunipun panjenengan. Mula bengi iki penjane Bu Lucy pasrah kawan Bu Lucy ngerti ra? Bu Lucy menika Bu Kepala Desa. Heeh. Ngaten to? Betul. Yaine sing pundi? Ya ini ya sing ayu dhewe pokoke. Ingkang lenggahe wonten pundi? Endi tak golekane mau ndi Bu Lucy? Saiki biasane iki arep anu lek ngene iki ning limbukan ngene biasane panjenengan iki tindak panggung terus nembang. Lah gandeng wingi wis sumpah karo aku Pak Kangko niku gandeng kula pun mantu pun ajeng duwe putu kula mboten sah nembang ngene kuwi. Oh ngaten. Heeh. Kok menawi mengke ngersake tetembangan kemawon. Nggih. Si ngaten. Heeh. Bu Lucy kuwi kepala desa kene masrahne karo aku. Mang golekne bintang tamu Pak Kangko. Lho ngono kuwi. Heeh. Mang goleke bintang tamu. Heeh. Dan jenengan apa kok terus ndhawuhi kula? Lho, mergo aku kangen karo awakmu suwe ora ketemu karo awakmu. Ngaten dadi pilihan aku ki pilihane Pak Kangko. Iya. Sing terakhir. Kok iso? Kok iso terakhir? Aja kok terus suwe gak ketok ayo to kabur mergo kangen. Tak kira ki apa ya awakmu iki kok bakale piye ana piye ngono kok. Mergo kangen, mergo lek wis rawung karo kowe lak wis suwe. Oh ngaten. Heeh. Suwe ra ketemu mergo dengan kesibukanmu kowe dadi bintang tamu mrono-mrono angger tak bel ra iso, angger tak bel ra iso lah. Alhamdulillah jodone Bu Lucy, jodone warga masyarakat wonten Kewagian dalu menika sampean iso tindak rene. Pangestunipun ngaten. iya. Nggih, alhamdulillah piyai Wagian mriki saestu kuwatah terus bakul-bakul ugi kathah dugi parkiran mriku kula dadak mubeng lho. Oh iya. Parkirane akeh biyanget sepeda motore dadi mlaku ya rada sawetara suwi. Heeh, iya. Iki ngerti sing tukang parkir Pak Satpame barang ki. Sapa? Iki sindene kauget-uget ki sakmene ae kae biyen teko saiki kok sakmene wae. Aku teko transit langsung duk diduduhke ning nggon ruang makanan gizi gratis iki mau. Oh ning nggon kantor desa kono to. Nah niki wau makanan gizi do jejer-jejer kuwi iki sinden sakmene ae iki langsung tak dijokke kene wae. Mbok menawa kok ndang iso tambah gizi. Heeh. Ki tambah dhuwur ngono ya. Mbok menawa. Ketok lek dhuwur ora iso tambah. Blak pripun? Isone ombo. Tambah ombo. Ombo dalan rezekine. Ombo dalan rezekine, heeh. heeh. Tambah ngono. Heeh. Mbah nuwun aku njaluk rekomendasi karo Bu Lurah mbok menawa iso tambah dhuwur. Ya piye? Aku ndek ning apotek malah dikai rekomendasi kok. Apa? Dikai obat tinggi malah mereke Rondap iki. Lah ya bener tinggi kuwi ketemu Tuhan. Masa sih ayu-ayu kok mangan Rondap. Mboten obat tinggi teng kasur, obat tinggi kalsium aku. Oh iya, Malah obat tinggi Rondap. Aku ya mau diarek. Matur nuwun lho Pak Kangko. Ngopo? Sampun kersa ndhawuhi kula sampune saged derek sowan wonten ing Kewagian mriki. Sampun sowan kalih Ibu Lurah kalih keluarga ageng Kewagian mriki. Iya, heeh. Wong kula lak sowan mriki nderekke panjenengan pun anu to? Piye? Pun pisan niki ta nggih. Nang kene to? Nggih. Awakmu lagi pisan. Lah nggih. Nek aku ben taun. Setiap tahun. Setiap tahun. Sebab wis jadi dalang idola, wis jadi kelangenane katresnane keluarga ageng Kewagian mriki ta. Omonganmu bener. Dadi dalang idola. Idola lho, maksudnya idola ada artinya. Ada artinya. Selain primadona. Ada artinya idola. Tegese iki dalang ora larang. Wi idola. Khusus untuk warga Kewagian. Nek aku ora tresno karo Kewagian, ora tresno karo kowe. Aku moh nombok ing bayar kowe. Mergo panitia iki lek ngekek mung 3 juta tok.
Ngaten. Mongko kowe tak kei 3 juta ya ora gelem. Yo, sing nambahi iki lho, Sing bapak. ngomong sapa aku ora gelem. Heh? Sapa sing ngomong aku ora gelem? Cacah iki sing ngomong, "Keka saiki 3 juta ora gelem ngono iki." Lho aku anu ya gelem ya. Gelem sapa sing ngomong ora gelem? Tapi kan awakmu wis arek nambahi. Heeh, tak tambahi. Janji aja lah hutang. Iya. So nek ra mbok tepati ning kono ditagih dosa mosok dalang kako ning kono arep mlebu neraka. Ora iman-iman to. Lah wong ditepati ae janjine. Iya ya nyuk tak tepati nambahi kok. Aku lek ora tresno karo wagean, ora tresno karo kowe aku mau tak kelangan duit nggo kowe ya ta. Kuwi ditambahi ben nggih tuku gizi ben tambah tinggi. Nah, gitu ku rondap kuwi mau ya. Aja rondap to. Iki ora mung warga sekewagean juga dari luar-luar. Nek ora keliru Pak Lurah Kenep nggih nika nggih. Pak Nggih. Lurah Kenep. Pak keuangan mau tanggap lho Pak aku weh jan. Panggah nanggap abar ae nyapa to jan iki. Oh ngono. Golek sing murah kok piye? Lah ya. Piye lenggah. Kuwi mbiyen ndak tau nanggap aku saiki. Oh nggih Pak Kenep sugeng lenggah sugeng midhangaken disugata tetembangan Ka. Kabeh warga. Wonten pamundutan apa mboten? Nembang sik no. Oke. Apa? Wek slendro. Kula wonten dandang gula Dandang gula apa? khusus kahanan bengi iki. Kahanan bengi iki secara spontanitas Boleh? tanpa membaca Iya. sesuai dengan acara pada malam hari ini. Nah, jajal, nembang Desa Kewagean. Lurahe jenenge Bulusi. Iki sinden cerdas tanpa membaca kudu iso. Oke. Niki kedah disebut bulisi. Iya no harus disebut no. Lurah Putri ya, Sri Kandine Kewagean ki ya Bulusi ya. Nah. Oke. Ya, jajal. Tan ki nek pamane bener ya alhamdulillah mulai dikeki gizi baik mau ning ruangan kono. Heeh, ya. Nek ra ya kon isah-isah sakmono kae piring wis. Ah ya ya. Nano ya. Pramia rasa Terus? Sagung pramia rasa. Promiarsa sagung promiasi tegese para pamirsa, para penonton ya lanang ya wedok ngono ta? Ngaten. Jas. Lanjut. Amreksani gelar ringgit para Bener, ningali ringgit poro tegese nonton wayang. Terus? Kidalang kangko asmane. Bener, Ki Dalang Kangko, aja nganti kleru Ki Dalang Kingkong. Sakmono kingkong paling ora ya beruke. Beruke wedok ya. Munyuke kowe ya. Ora, mosok aku munyuk. Ledek lah. Ledek ketek. Keteke sapa? Keteke kowe. Kowe? Kowe. Kowe anak ketek. Lah iya kowe anak ketek. Aku sakmene wis ora anak. Lah terus? Bro, wis balik rono neh. Bro. Balik bro. Kena wae ketek-ketekan. Iya. Iya. Heeh, gitu. Enak kirek Kak. Kirek nyapa neh? Enak kirek anake karo mboke. Ndek iki rong suwe. Nggih. Ning daerah Karanganyar. Ning nyabrang dalan. Mboke iki Niku anu mboke sik pernah dulur apa karo? ya ora ya mboke karo anake kuwi nyabrang dalan ngono. Mboke iki saking playune Banten lah. Kirike anakan kuwi dik tabrak motor ties. Kirike anak kuwi mau mati, mboke nesu ora Kak. Lho. Niku wis otomatis pamane anak kirek kok sampai ketabrak dis. Heeh, mboke nesu ora? Kuwi pamane menungso. Heeh. Pamane duwe anak. Heeh. Ketabrak kuwi. Iya. Jenengan lak kono bapak Ah. wis duwe anak. Iya. Kula tak takon. Takon apa? Sing wis pengalaman duwe anak tur ya dadi bapak. Kira-kira nesu apa ora? Ya bapak yo nesu. Sabar, sabar. Kok sing kena malah aku to Ki? Jangkrik. Aku mau nek ditekoki aku iki urung pengalaman. Aku rabi urung. Aku bapak kirek ya wis. Bapak kirek aku. Makasih lho Kak. Makasih ya. Oh alah kono kethek kene kirek wis padha kewane. Aku urung pengalaman. Iya. Iya. Asem iki. Ya. Kang tansah medhar Kawruh kehidupan. Terus? ugi tansah amedhar ngelemi. Kawruh lan ilmu kehidupan.
Tanpa membaca loh, ayo. Iya. Terus? Uga sarta bagus. Nah, lanang kok, Nduk. Ya. Mula ditanggap bulurah. Ya. Terus? Tujo laras lan sindenya. Uget ayune kaya Sri Kandi. Dapure awak dangkel jati kok Sri Kandi. Aku sih nek ora sing ngelem aku dhewe ku genek. Yo. Masa lho. Dadi duwe idola mbok menawa ya ayune kaya ngono tak mbak-mbakne ngono. Amin. Jenengan ki mbok ya wis trimo ngono. Iya. Dadi sing ngrungokne ning radio ning streaming iki lho, tenan ora. Heeh. Kudu sansaya budal teko lokasi, Heeh. roh kenyataane kaya sound control ya mengko terserah ngono. Sound control, ya. Sound control. Lambemu lek omong dipaske. Aku nek muni kontrol gak apa. Jengi cepet ilang lho. Ere ilang. Nggih. Lestari salah minyo. Ya, pas. Ki mau bulusi rumok sebut. Saiki kudu mok kowe gawe nyebut jeneng bulusi. Piyaine ingkang pundi to mbok menawi kula mengke saged sowan panjenenganipun. Lah kowe ora metu karo bulusi to? Derek. Weh lah. Nggih. Heeh. Heeh. Nanu. Sinten niku? Ya, sinten niku ya. Piyayi ayu katon lugu. Ya, pas. Bulusi asmanyo. Heeh. Ingkang mimpin wonten mriki. Dasar ayu turya tansah iya lomo. Pas ki an. Lomo ki apa? Lomo niku nggih nyah-nyoh wah weh saksok ora nggo heman. Oh. Lah wis dikai porong. Dereng. Iya, Lucy Wahyu ngata. Lurah Kwageyan Satuhu. Nah, iso. Jujur lan amanah ya. Nanggap wayang saben warsi. Memuji sedaya manggih raharja. Amin. Ora dalang cerdas ora iso lho iki langsung tes. Dalang cerdas kok. Sinten niku? Sopo? Dalang kangko katon bagus. Domonge ya. Ya terus. Saking Karanganyar. Betul. Coba mesem sithik. Esemetan juarei. Dalang ganteng tansah seneng mring wedokan. Matamu. Nggih. Wis seneng ning. Oh, ning yo ora apa-apa kah? Ora apa-apa mok lokne seneng ning wedokan iki lumrah. Hal yang sah dan lek wong lanang kuwi kok ora seneng karo wong wedok ayu. Kuwi perlu diperiksakne, ya ta? Nah, kedah ngaten niku. Lor kidul Tan Kulon, mbok tuwa mbok enom, kok nyawang wong wedok ayu, kok ora seneng. Kuwi berarti njaluk diperiksakne. Nah, ngono, ora gur kanca lanang tok, kanca wedok dadi kados pesinden. Iki wis dadi kaya Dik Prima iki generasi baru. Iki arep dijodohke karo Dik Jendra to. Heeh. Kok paling arep dipekke anake to, paling arep dipek dhewe we. Dipek aku to. Dipek dadi sindane. Oh iya, heeh. DLI to. Heeh. Oh alah. Delok raine Prima kita bunder kaya ndokne. Kaya ndok. Heeh ya. Iya. Ya ditembangi ka. Napa tembange? Sembarang iki ana pamundhut ya tak wacane sithik ya. Heeh, nggih. Nah, dari perwakilan pemuda Desa Kewagian mengucapkan terima kasih kepada pemerintah desa, khususnya kepada Bu Lurah beserta perangkatnya. Tahun depan nanggap Pak Kangko. Malih nggih. Nah, nggih. Weh, tahun ngarep kamu wis di DP, wis dipanjeri Kak. Sudah di DP untuk tahun depan. Tur 2 tempat di sini Kak. Nah, nggih.
Satu tempat di desa di dusun Sambi Jajar, yang satu tempat di sini itu pasti. Jadi satu kecamatan Loceret. Satu desa. Satu desa. Satu desa. Beda dusun. Beda dusun. Oh ngaten. Oh, nek kene iki apa jenenge kerajane ngono lho. Kene desane lek kono dusune. Oh ngaten-ngaten. Sambi Jajar. Dua tempat. Dua tempat. Kewagean. Kewagean ya, Pak? Kuwa. Kewarasan. Heeh. Kasalametan. Heeh. Ugi kawilujengan tansah cumondhok ana ing keluarga ageng kewagean. Heeh. G. Gelem Suka syukur. Heeh. Contone dalu menika ngonokake dana rasa minangka wujuding rasa syukur rejeki ingkang dipun paringi dening Gusti ingkang akarya jagat. Antuk nugraha saking Gusti ingkang akarya jagat, pinaringan rejeki ingkang malimpah barokah. Amin. Allahumma amin. Pinter. Lucy, lurae. Lucy. Lu piyayine lugu prasaja ora neka-neka apa anane nek ngomong ayo abe yo be ora seneng goroh. Sinau mring kahanan ora kok marang benere dhewe nanging benere wong akeh lan benering sejati. Mula Bulusi dadi pemimpining desa Kewagean ora milih siji lan sijine dadi kemakmurane desa Kewagean kabeh. Pinter tenan. Heeh. Modelmu sinden kon jumbleng kok pinter era. Ngomong telek nah ya. Telek lak yo umume mambu to. Telek nggonku ora mambu. Telek kabeh mambu. Ora iso telek nggonku gak mambu. Kok iso ora mambu? Lah kan telek difoto. Wah iya, difoto tak ora mambu, fotone tak. Lagune menapa? Iki isih ana sih tok iki. Nah ya. Tak wacane sike pepiling pudang kuning request dari Mbah Jenggot RW 5. Lah pudang kuninge mau pepilinge lak sampun. Saking Mbah Jenggot. Mbah Jenggot. Nggih, Mbah Jenggot. Iya menehi 100.000, terima kasih. Nah, mau saka warga uga 100.000 juga dari Karang Taruna lho. Karang Taruna yo menehi 100.000 lho, Kak. Luar biasa. Turki parkirannya mending menghasilkan banyak gitu. Income. Iki dipun sami diolah kalih Karang Taruna. Iya, Karang Taruna juga. Ora kula panjenengan tok bakul-bakul parkir ya dadi income berkembang. Wingi neng kon Pace Wetan. Kuwi aku dilapori karo panitiane iso menghasilkan titipan sepeda motor. Kuwi menghasilkan kurang dari 10 juta sekitar 8,5 juta. Kuwi penonton nggon manut tok. Lah nggih nek dalu meniki Kewagean parkirane tok iso ngasih 20 juta. Kok akeh men? Lah iya ta? Iya, oke. Ngasih 20 juta ngono bayar 3.000 sik dinyang ae to jare. Tolong tenang sing nombok ya aku. Ya. Ayo digarap kecul sik ya. Podang kuninge. Ya diaturke uga para rawuh, para pandemen budaya. Saking wonten ing desa Kewagean ugi saking Jaban Rangkah ugi Pak Lurah Kenep. Aku kangen tenan karo Pak Lurah Kenep Mbak Eka. Nggih, Pak Lurah Kenep. Nganti aku apal kok biayine iki sing dina aku nganti apal. Iya, ya. Coba kaya ngopo diaturke. Esuk, yuk. Esuk awane ngomah wis ora. Ya Kak. Keluyuran goleki sing tak sayang. Ngobrang-ngobrang midharapanku. Ora krasa esuk awak nganti tak suwon mbak
Samboyomu siap nago.
Lah kok ora mau jogeti? Namane? Iki mau. Lho kula kita anu limbuke sing joget. Kudune mau jogeti piye ngono kok. Iya, sesuk tak rekam sik mau terus apalke sesuk tak jogeti. Lah sesuk prei iki? Wis sik prei? Heeh. Oh iya ora sida berarti. Ya sesuk prei iso wengi. Nggih. Engko tanggal 14 ana ing Madiun, engko terus 12 15 Jogoliwon. Nganjuk meneh Kak, alhamdulillah ya Kak. Kanca-kanca Wijo Laras ditresnani karo Piyayi Nganjuk. Keluarga ageng Nganjuk meniku menawi nonton wayang ngantek melimpah ruah ki wis ora babagan sing aneh lho. Iya. Nek wis ning Nganjuk kuwi sing angger pertunjukan wayang mesti sing nonton akeh, sing bakul akeh, parkirane ngasih ora amot. Kuwi dadi contoh tolok ukur bahwa Nganjuk Jawa Timur Kwageyan utamane kuwi dadi desa sing ngunggulke marang budayane, marang seni tradisine ora bakal ilang ana ing Kwageyan kene. Bener. Mungkin setiap tahun mesti wayangan yang kene Kak. Mesti wayangan terus. Iya. Dungane pokoknya sugih kabeh, sehat kabeh. Amin. Tansah pinaringan rezeki sing lancar, rezeki barokah, tansah pinaringan kesehatan. Sing nandur sawah ya kuwi sing nandur pari kok nandur sawah. Tak jarne mosok nandur kok sawah. Sing nanduri sawah. Sing nanduri sawah ya. Muga-muga adone saka ngomong asile saya melimpah. Sing dadi pegawe karire saya hebat. Terus sing urung duwe bojo. Heeh. Muga-muga ndang duwe bojo. Ndang entuk bojo. Sing urung duwe pegawean utawa sing nganggur muga-muga ndang diparingi gawean. Untuk gawean. Ya. Amin. Sing wis duwe bojo ndang tambah. Lho, tambah apa nih? Anake. Tambah anake. Mau pengen tambah anak. Iya. Ya, iki saka Karang Taruna nyuwun lagu sing model saiki Kak. Pujaning sih. Nah. Pujaning. Ame dikancani karo anu ya, sapa jenenge kuwi Prima karo Mbak Murni. Nah, coba diaturi jumeneng. Nah, ya. Support musik ta? Ya, support cara Bali. Yuk, mari berdiri yuk. Lho. Hey hoy. Neng dhuwur ae nduk rasa medun. Apa? Ketoke ayu tapi rada iki nih lho kupenge. Kowe ning dhuwur ae. Ning kene ae. Iku kadune menghina karo aku. Masih kowe ning ngisor padha karo aku sing ning dhuwur ngono ya. Ya maksudku kan ngono to. Kok jenengan ten padha ning ngisor ya engko piye nyoba wis. Ora ketok aku. Lah iya. Wong aku ning dhuwur ora ketok kok kene lho ning dhuwur ae. Lah ning dhuwur kan ayo ning dhuwur. Ning dhuwur ae. Ning dhuwur gen ketok endi sing dhuwur, endi sing mung sekilan. Aku ngerti kowe kulinane ning ngisor, tapi yo bengi iki ning dhuwur ae. Iya. Biasane nyanyi nek kelenengan campur sari kan ning Oh iya, iya. Oh Mbak Eka tengah. Megah engko anu arek pos anyangking Tremos. Iya wis, eta cangke. Ini. Ya, kita ta anu sapa jenenge kuwi Prima. Dalem, Mbak. Dan kita ndeke to Mbak Yumeka. Nggih. Oh kok yo muni nggih ngono enggak anu. Nek kula ora cendek. Nek kula kan ndok ayam. Hah? Nggih to, nek jenengan Ndok anyang-anyangan. Anyang-anyangan. kok ayang-ayangan. Lah puyuh mau. Puyuh-puyuh. Niku uyuh. Puyuh, kok uyuh. Puyuh. Iya ya, puyuh-puyuh ya puyuh terus ngono. Ya. Aku yo ora cendek yo gur gak tinggi ngono lho. Setugel. Setugel yo ki komplit enek ndase enek awake kok setugel iki. Maksudnya ki sakmene. Kecil mini, little body. Apa kuwi?
Little body. Ya, silite gatel kebon wedi. Lape. Beten. Maksudnya kan mini gitu loh. Mini, heeh. Mini. Ini lah penting sehat toh, Kak. Ya, tadi juga ada permintaan lagu. Dari siapa? Dari WhatsApp dulur-dulur SBA, KSFC, terus UFC minta lagu itu. Apa? Lagunya yang bangsa alit Mas, namine Kimpul. Ngalor ngidul sampeyan gawani dengkul niku mengke enten. Apa lagu apa kuwi? Niku mengke. Manis. Oh, manis ya. Ya oke. Iki saka Karang Taruna, mulo tak pilihke sinden sing jek nom-nom. Nggih. Nah, murni ki lak hitungane jek nom, terus iki genah. Iya, urung duwe pacar ta kowe, Prim? Urung duwe pacar ta? Dereng, Pak. Nah, iya, rasa pacaran sik sekolah sik. Nggih. Ah, ya lek pengen duwe pacar no, duwe pacar apa awakmu? Sembarang, Pak. Sembarang pokoknya lanang ya. Nggih. Sapi gelem. Enggak sapi apa to? Lah jare pokoknya lanang. Nggih profesine. Profesine, Nggih. profesine gelem pokoknya kabeh, sing penting apik ya profesi. Sing penting tanggung jawab. Tanggung jawab melindungi ya. Nggih, melindungi. Ya. Kowe urip lanang. Nggih, urip lanang. Tak anu comblangke karo tanggoku gelem. Sinten? Enek dek wingi wonge wis sugih banget. Sugih, Mbak. Putih. Putih. Dhuwur. Nggih. Umure 87. Kok sama 87? Tak ono diluk ngono kok ya. Glis motor, Mbak. Tak wae mau rekomendasi obat nggonku ngono. Ngawur ae. Ya ora apa-apa lek anu prima gelem ya ora apa-apa. Mboten, Pak, mboten purun. Mboten. Napa sing sijine? Kenapa? Putih wonge lemu. Putih lemu. Nggih, terus? Dhuwur. Nggih. Sikile papat. Bisa sapi. Kok iso sapi lho, Mbak? Nawak-nawak jenenge dhewe urung duwe kok. Ah, iya. Iya ya. Jare sugih. Yo. Sugih putih apa nek mau? Sugih putih. Sapi. Oh iya. Aku mau kon karo sapi. Lah mau kan mbok tawakke Prisma, lah posinan pek dhewe. Prisma iki Kak Prisma iki jajar genjang. Prima, ya ampun. Prima. Yo, Lagune napa? pujaning sih. Ya, garap gamelan desa. Aku duduk dulu. Oh iya, kok bar iki kayak duet. Nah, ya. Coba kaya omah. Monggo sa pun aturaken Mbak Prima dan Mbak Murni. Yuk.
Pancen iki asline tembange nganggo musik no. Ya. Ning digarap gamelan ya ngono kuwi. Dadi larase dadi saya dhuwur, Heeh. Tujune iki mau ora pedhot gulune sindene. Lah iya. Heeh, ya. Sakala mangsa ning musik iki diparakne ning gamelan iki dadi larase kedhuwuren. Oh, ngono. Yo, adike wis tampil ganti Masne. Oh, ngono sapa? Mas Jendra. Duetke karo Mbak Eka uget-uget. Ayo, Mas. Iya anak lanang nomor loro. Ya, Nggih, Pak Yanto Cemet, request lagu Adoh Bojo. Nggih, sing ndi lagune iki? Ya Mas Indra sik karo Mbak Eka. Ya, Nggih kok sing dhuwur kedhuwuren, sing cendhek kecendheken. Ngono ya. Ayo Mbak Eka, Mas Indra, ayo. Ayo. Ngasih rene, Cak Bagus. Wak pang Pak, yuk. Ayo Adik, Kakak. Monggo Eka uget-uget Katuran ingkang wantune kanggo paring leliput rekonane aja mugi berkah kami pasti rekatan penontonnya pada senang wayangan salam kampung Mas Indra menika lak nggih adik kula ta. Iya. Mesti ya dedeke paling ora ya ngisorku sithik lah. Iya. Adik kok. Karo adik karo kakak iki mesti Iya. ya sik. Sik gede kakake. Dia kudu gede kakake. Mas Jendra ngono. Jendra, iki anak nomor loro. Nggih. Masih sing barep ning nggon syuting kuwi mau Mas Pandu Tanoyo. Mas Pandu. Ayo ning dhuwur le, Cak Bagus. Mas Jendra nggih. Iya, Niki. Iya. Sing cendhek-cendhekan sing dhuwur kedhuwuren. Mang gak saknene. Kaene kok wis gedhi men. Lemu gedhi ya apa? Duka. Apa aku saya rene saya mengkeret ya? Iya ya. Iya ya. Yo alah ngene iki umpamane aku karo awakmu ya iki gur upama kok ya. Ya nggih. Pasangan terus sesandingan ngono lho upama. Bayo. Nek arep nyium piye? Arep ngambung bingung. Aku lagi bingung to Pak Lurah. Piye carane? Ya coba ra direne. Sok dadak menek ngene to. Biasa jejer Kak. Nah, lek ngono disawang kok kadoan kok Jendra nyangking Tremos. Yo aja tremos. Cepuk blewah. Mau warik mau. Kaya cilik meneh. Ya. Ya wis ora apa-apa. Duet ya, sing apal apa lagune? Ngene iki nek wis slot bareng sok ya pas. Nek wis slot bareng ya pas. Slot bareng nyanyi. Slot bareng nyanyi. bareng. Apa lagune? Derek pun mana? Oh, apa lho kowe? Manis apa apal manis? Boten apa. Sing apal bae awakmu apa? Ketresnan sejati. Boten apa. Yo, cari derek. Lintang Asmara. Lintang Asmara apa ya? Nggih. Apa? Niku. Lho, liyane apa kowe sing apal? Iki sing lagi anyar suku-suku bathok. Lawas niku. Anu Katresnan sejati sudah hafal. Boten apa. Betul apa? Pun niku Ayang-ayang. tangga swara mawon. Lintang Asmara ya? Nggih, pun. Ayang-ayang. Boten apa. Betul hafal. Boten apa. Ya wis. Sing Ajar kendel. Ajar kendel, Mas. Pun niku mawon niku mawon. Lintang Asmara ya. Nggih niku. Kowe tak ajari mental. Lek ngadepi penonton semene kae gen ora guguk, ora wedi. Wis lek ndalang ya kudu luwih saka bapakmu iki. Insyaallah. Pak. Saregane barang ya kudu luwih larang, ya ta. Kaya Mbah Sukron didik karo pakmu iki, besok kudu luwih larang karo bapakmu utawa Mbah Sukron. Nyatane saiki luwih larang aku timbang Mbah Sukron. Besok ya ngono. Ngono. Saurane pomo aku 50 kowe ya selawe lah dadi. Lah kon luwih larang. Selawe iki DP-ne. DP-ne sih. Heeh ya. Kuwi sabetane ya wis aku wis kalah ngakoni kalah. Salah wong ya bagus anake karo. Iya. Mas Indra 08 berapa? 0812. Apa lagune? Aku njaluk ngapura kowe tak peksa melu bapak ya. Nggih, nggih. Jane wektumu malam iku lak iki mau kencan karo yangmu. Boten, Pak.
Boten. Ya, paksa ayo melu pae. Ya, ya. Yo, lintang asmara coba kaya apa? Diaturke yuk. Nyokek Mas Yun. Nyokek masih yang pantoro ratri mengeleng manis sing ati aku bisa anduweni marang
Mumpung aku gitu. Lewat sisor gitu. Makasih ya. Makasih. Iki lagi kelas 3 munggah iki kelas 3 SMA. Kelas 3 Dadi umure lagi 17 tahun. SMKI. Ah ya, semono gedene iki sik tambah dawa lho aku. Iya, karo kakak enggak apa-apa, Dik. Mas yo kakak cilik ini kok nek sawetara sing gede kok. Gede angen-angene lan cita-citane. Heeh. Iya. Iki lagu Adoh Bojo wis do ngerti urung? Hah? Urung ngerti. Ya dijoli wae engko diganti liyane. Adoh Bojo kuwi LDR. Ya, yo, iki ganti aliran tua anu kae. Monggo, sinten? Ning ngisor-ngisor telu diedekne bareng. Wonten Mbak Cungpe. Ora tetuanggane iki lek cara wedhus cek cempe kae spoil kabeh. Ya, ning kamu tetap di hatiku semua. Kisindene setia dengan Dwi Jolaras Indonesia. Percaya Pak Kangko iso apa ae mesti di hati kabeh. Iya. Disayangi kabeh. Ayo, cah telu ngadeg, ayo Cahayu. Cah telu ya cek bocah-bocah lek kanggoku. Ya. Dijoli lagu cara Banyuwangenan kae ka. Monggo. Lagune Loro Sigar garap gamelan Bali ya. Sing gumyak sing gayeng. Diaturke uga ingkang wonten live streaming YouTube lan ana ing TikTok iki kuwi banget sing padha mirsani uga dipantau saking Amerika Mas Sutowo. Saking Amerika Serikat Los Angeles. Ugi Pak Bambang Malangsari uga monitor datan kantun bapak kula ingkang wonten ing Kepuh Kertosono. Panjenengane Rama Widodo saha Bunda Yayu ingkang mapan ing Kepuh Kertosono ingkang kala wingi ugi ringgitan. Oh ngono ah. Muga-muga Agustus wayangan ing kecamatan ngono kaya nggih ben kae ya. Ya ngono urung kebak to Agustus. Urung kebak. Oh ngono ah. Ya ya. Ning alhamdulillah pirang-pirang utamane ana Nganjuk nek ora kleru ning Nganjuk ki Agustus tok kuwi 5 tempat no. Oh ngono. Ya luar biasa ya. Luar biasa engko September ya wis enek 5 tempat ana ing Nganjuk. Agustus nggih Pak. Agustus dereng enten anu. Apa? Pun full sedaya. Durung full. Terus enten sing kosong? Tasih enek sing kosong. Tanggal berapa tadi? Ya ada akhir-akhir setelah tanggal 17 Agustus masih ada yang kosong. Setelah tanggal 17, tanggal 19 sudah. 19 masih kosong. Masih kosong. Kenapa? Ya podo. Oh. Aku yang ngomong podo. Iya. Jadi kan tak 17 mengisor, kalau nggih 19 munggah nggih podo kosong. Oh iya. Ya kebak karepe dhewe ya. Nggih. Nggih, karepe Gusti Allah. Yo, diaturke ya Kak, simaan ya Kak. Nggih. Loro Sesigar. Yo, Bu Dwi, Bu Wiwi Irnawati juga Bu Retno. Ya, dados. Dwi Jolaras Indonesia kilo. Waktu kembiar mawar mekar yarangi hati sampai samnya cinta suci anseng sapa wonge sing kantru loro siji dasane sewu ning driji kiwa kembang mawar dikawang
siji rasane sewu Slendro no. Ya.